La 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 la. La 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 la. La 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 la. Lo lo lo. Ayo, jadi bang nyanyi Rut. Doang nyanyi ya. Seminggu aku ora ketemu, hati kangen rindu karo sliramu, kelingan guyumu, kelingan suaramu, ngomot sirahku yen ora ketemu. Wis seminggu awak rasane lesu, mikir sliramu awak nganti kuru, belahan dadaku mong kowe siji dadi calon bojoku. Tuku tahu ning pasar minggu, jarene tresnamu cuma kanggo aku. Ayo diulangi dia. Ayo Bi. Mlaku-mlaku ning pasar baru, yen kelingan sliramu ora bisa turu, akeh nyamuk rino wengi atiku ora karuan. Apa bener kowe seneng karo aku? Ayo Mbak Raya nyanyi ra. Lah sampean bisa nyanyi bro, bisa nyanyi kok. Pengen nyanyi apa Jo? Apa ki Mbak siapa ki? Ora apa-apa, isi. Ayo. Oh. Siap-siap aja bawa dia. Wis seminggu awak rasane lesu, mikir sliramu awak nganti kuru, yen ora percaya bukaan dodoku, mong kowe siji dadi calon bojoku. Tuku tahu ning pasar minggu, jarene tresnamu cuma kanggo aku. Masa iya nah kaya kowe ra direwangi ya. Mlaku-mlaku ning pasar baru, yen kelingan slirahmu ora bisa turu, akeh nyamuk rino wengi atiku ora karuan. Apa bener kowe seneng karo aku? Rino wengi atiku ora karuan. Apa bener kowe seneng karo aku? Wah ngerti nggak salone nyong, saya yakin sih. Asli nih ngerti nggak bebak kosong makanya nggak salonku temenan ora apa-apa ya kan.